wonten ing wulan Juli tahun 88 nampak bahwa 45% dari Sami'in nampak tenang, nampak sungguh-sungguh fis timail Quran. Dados sing udah ludul kantun 55%. Niku pun saya sampun saya sangat, masya Allah. Kulo nek kadang-kadang ngeten. Enten hadis kawan dosa niku nglumpuk. Sing pertama, ngene ngeten. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh. Man wara'al Qur'ana faka'annama syafahani. Sing sapa ning jerone lingkungan majlisil Qur'an bil qira'ah au bil istima' padha karo adep-adepan sungkem matur ning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lajeng Imam Dailami wonten salah setunggalipun hadis, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man arada ayyatakallama ma'allah fal yaqra' al-Qur'an. Lajeng Imam Khatib Imam Dailami wonten setunggalipun hadis, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hadis-hadis ngeten iki mestine ngurangi jumlahe jamaah udaludul. Ora kok hadis niki dicatat njagani lek kapan-kapan dodol jamu ning pasar. Iza kana ahadun minkum. Lah, laisal amru kadzalik. Iza arada ahadun minkum. Ilmu dore'e hadasan itu ya. Masuk. Dalam? Dalam? Ya. Iza arada ahadun minkum. Niki kula pertanggung jawab nih. Ayyah tusa Rabbahu fal yakra al-Qur'an. Dados lapangan semaan Al-Qur'an sing dimilai subuh ilal isak niki tegas panggonan sing barokah, panggonan nyenyuwun munajat semedi bihadratil aziz. Mungkin enten kula menika sampun derek setunggalipun wiritan menapa kenging lan apa enten artine kula nderek semaan Al-Qur'an niki dipun konter kalian setunggalipun dawuh, lau jumi'a sawabu jami'i sholawati mayuqabilu sawaba harfin wahidin minal Qur'an. Kabeh selawat diwaca dikumpulne ora wani ngungkuli ganjarane utawa jaminane huruf siji saka Al-Qur'an bil qira'ah au bil istimi'ah diwaca utawa mung dirungokake. Kufat sami'in setia, hadirin ingkang minulya,
Haji Musallam Al-Karim. Kula panjenengan kalian Allah dipun bebani proyek-proyek ingkang aurat, menawi dipun raosaken aurat, akhire kula panjenengan namung ngejepaken muga-muga panyuwun sing manteng bil khudu' wal khusuk niki diijabahi, dikabuli kalian Allah Subhanahu wa taala. Akeh banget wong kang sumuk krono mikir keluarga, mikir rumah tangga, mikir anak, mikir putu sak piturute. Kaya-kaya pikiran wis ora teko. Napa malih kula panjenengan sing pikiran kalih mental niki lemah, penuh keterbatasan. Kadang-kadang gamel mikir hal sing sepele sitok mohon buntek. Pun boten sebab pikir liyane, nggih pun telah temriku. Sing kula panjenengan mboten saged maido. Kadang-kadang kula panjenengan menawi sampun peteng malah ngungkul-ngungkuli wong sing ora agama, ora kenal usoli. Kula nate matur rumiyin. Kula nate wonten daerah ngadi luweh. Bertemu dengan seseorang penjual daun pisang kala fajar menyingsing. Mereka mengumpulkan daun pisang dari daerah Badal Ngadiluwe jam 4 pagi seraya dibawa ke pasar Panjonan di Kediri. Dijual dengan mendapatkan keuntungan 400 rupiah. Padahal mereka harus memaisai menghidupi anak yang jumlahnya lebih dari 8. Apa yang kami hirapi? Cukup. Mereka justru kok gotro, kok muslim mau muni alhamdulillah. Sedeng kula panjenengan iki kanggonan rahmat nikmat sing pun langkung punjul ing niku sering sanget. Ning muni alhamdulillah sing lafzan wa maknan rasane sik njandol uwabot. Kaya wel, kaya pelu, kaya ketakel. Lah mugi-mugi kula panjenengan iki ngadepi napa mawon sageta terus dengan sinar dan semangat alhamdulillah. Napa wong senine namung kali susah, bunga, mati, urip. Nyangkut ekonomi, nyangkut kendel, isine mung jejeg guling. Niki seni. Lah kita niki termasuk seniman hidup. Jaman nopo diobjek nih diproses dewa-dewa. Kendil, jejet, kalih guling. Nipun niku seni pun. Nipun kedangatan niku. Lek buatan purun kenggenan seni. Nih kendil pun digantung. Pun buatan bading guling. Nih buatan jejet. Kantun iman itu pun guling apa buatan peniki. Maupun husnul khatimah. Ya kita ini sing dak apal iki ya apa. Nah ini saya ingat. Nek wong dak apal niku melok hadis niki mawon. Man jahaja ghaziyan fi sabilillahi faqad ghaza. Sapa sing melok-melok melengkapi keperluannya orang perang di jalan Allah itu sama dengan pahalanya perang. Kurang kayu dolene kayu. Masang terop. Nah, terus papan itu jarane wong-wong akeh itu. Tulungi. Kanggo apa? Rozian, wong sing perang, wong apalan Quran. Nah, sapa sing ngladeni keperluane wong perang iku podo faqad ghaza mongko wong ku podo karo wis melok perang ganjaran niki sak estene mboten gur iki napa melipur lara mboten menghibur mboten macan asli
malahan terusane waman khalafa ghazian fi ahlihi bi khairin faqad ghaza. Lan sapa wong sing genteni ngurus keluargane wong sing perang ngurus keluargane iku padha karo melok perang. Niki Gusti Kanjeng Nabi. Jadi begitulah luasnya rahmat Allah, luasnya agama Islam. Kita-kita yang gak apal ini asal melok tektore ini podo karo ngapal. Podo karo moco itu sampe nyekel Quran ya melok nita ini utawa boten melok nyekel Quran kalau boten iso moco mak. Terus apa? Ya tertupen Quran ya rungok noe maring ini podo podo ini gue ganjarane mpun lanang sampe moso mak sampe guyon dah. Loh serius gue ini serius nih sampe gak usah iso moco Quran. Tapi yo kepingin dong, betul ke? Kepingin aku lo, kepingin kata nulis, masya Allah pun itu, kepingin. Nek orang sampean anakku tak ulang, anakku, wes aku janji, mulai saiki begini gitu, ya. Aku tak didik anakku mau cekur lanang wedok. Tak dikawiti mulai cili angel, kau aku ini lo, wah aku ki, wes umur 30 ini. Umur sing 70 maca Quran kok halot men iki lho. Kok manen sualan? Wah. Paling dot iku paling repot wis telu. Walalloli lae. Kadang-kadang kepleset. Ya enggak apa-apa. Sampean nek ngaji Quran masih keliru. Ya, keliru mboten sengaja. Dibenerno wae malaikat. Gitu lho. Sopo wong maca Quran napa jenenge dapat yang lancar itu nama ya tersendat-sendat matane kurang pas terus maca Quran jurnal alif lamim dan likal kitabu la raiba fi jarno wis jarno terus kok iku wonten hadis ini malaikat nunggoni iku sing benerno tapi tidak niat nakal, apa yang jarnara oleh dari ini Pak Yai alif lamim apa amane, dikedulinan geduso nek ngoten niku kelebu rubba qari'in yal'anuhul Qur'an pirang-pirang wong maca Qur'an tapi dikutuk oleh Qur'an dilaknati, dituntut besok di hari kiamat ini orangnya Tuhan. Napa? Ya ini yang tukang baca saya nek maca sakarepe dhewe niku. Ngene iki boten nonton Edo Home, boten nonton niki. Lah mati boten nonton. Ngene iki ta. Ngono. Ini niku. Niku nek boten nek niat dulinan, tapi nek wong maca kepengin maca kula ning pancen bodho. Maca, maca wis. Terus nggih kali sinau. Lah nggih ta? Kena anak umum mau cukur aksi rumah no dicocok ingun rumah saku nek mojo iku ya apa niko irkam ma'ana padahal tulisannya irkab ma'ana matanya B tapi nek mojo B ini hilang irkam ma'ana oh ini udah kole ilmu anjar nah matan niku perlu nih nyemak niku, ya? Wah, niki mawon keterangan kula, mugi-mugi kita semua yang hadir ini, yang akan meneruskan khataman ini terus giliran, mudah-mudahan termasuk hadis niki wau, ya? Man, napa wau? Man jahaza ghazian fi sabilillah, faqad ghaza. Siapa yang ikut menyelenggarakan keperluan orang perang, maka dia ditulis seperti halnya orang yang berperang itu sendiri. Wa man khalafa waziyan fi ahlihi bi khair, dan siapa yang mengurusi keluarganya orang yang perang dengan baik, faqad ghaza, dia pun dihitung ikut perang, pahalanya sama dengan tidak mengurangi pahalanya yang perang itu sendiri. Sudah ini
dari saya dan kami berdua, saya Ahmad Siddiq dan Bapak Ahmad Fajri, lebih sekali lagi terima kasih, jazakumullah khairan katsira, dan mohon maaf apabila ada kekurangan.